Elah kalah kalau bolong pangkal titiknya muni lur. Bahan silase mas ya, silase. Jadi hasilnya caca ini lur ya, hasilnya gede-gede. Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Pada kesempatan hari ini kita berkunjung boleh ya di tempatnya Mas Widodo boleh ya. Dan tentunya para sahabat ternak pastinya selalu diberikan sehat, semangat dalam beternak, berdiri sehat-sehat boleh ya. Dan pada kesempatan hari ini tema kita, nah ini boleh ya. Kemarin kita belum sempat review secara detail, soalnya di tempatnya Mas Widodo ini juga ada produk kebutuhan peternak ini lur. Chopper, ini ngarani chopper pencacah ramban hijau boleh ya. Kemarin sudah kita posting di Facebook, sekarang kita posting di media YouTube. Tak jelasnya secara rinci, cara kerjanya, terus regone boleh ya. Kemarin jualnya juga ada pertanyaan dari netizen boleh ya tentang harga chopper produk dari Mas Widodo, produk lokal asli Ponorogo boleh ya. Aku golek lur ning kono ya. Hari ini yang kita promosikan adalah chopper. Ayo ini kono ki nyapu kayak alah. Tenang kok ya. Halo, assalamualaikum Mas Widodo. Walah, Jan. Mantap. Pripun kabarnya Mas Wid? Alhamdulillah Mas. Paling sehat nggih? Waduh ya Allah. Wah, luar biasa isine wedhus iki. Oh, dus pasaran Mas. Wedhus pasaran. Oke, siap. Ya anu Mas Wid nggih, sementara kita izin dulu nggih. Dikenalkan dulu mungkin jenengan alamatnya mana, terus jenengan juga punya apa jenenge produk ya. Produk chopper cacah nggih. Dikenalkan Mas, mbok menawi mengke enten ingkang badhe minat pada chopper ngoten Mas. Alamatnya jenengan mana? Nggih nyuwun sewu nami kula Agus Widodo alamat kula RT 3 RW 2 Dukuh Keleng. Dukuh Keleng heeh. Desa Ngebel Kabupaten Kecamatan Ngebel Kabupaten Ponorogo. Masih di Indonesia Mas. Oke. Iki terus tak campur kontennya Mas ya. Pirang sasi, pirang tahun yang ngopeni wedhus iki Mas Widodo. Nggih, dereng dangu Mas. Dereng dangu. Dereng dangu pemula Mas. Pemula, tapi isinya just luar biasa, oke. Dan luar pinter nih niki Mas Widodo. Niki 5 Mas. 5. Wah, luar biasa. Terus hari ini konten kita yang utama ya Mas ya. Karena kan jenengan juga mempunyai apa jenenge? Sini Mas. Produk iki lho, Mas Widodo mempunyai produk lokal anak bangsa ya. Iki terutama di Ponorogo Ngebel. Iki lho lur ya. Soalnya kemarin kita kesini yang pertama kali belum sempat kita bahas Mas ya. Produknya sampean chopper iki Mas ya. Kalau boleh tahu Mas ya, iki jenengan sudah memproduksi ini sudah berapa bulan, berapa tahun Mas Widodo? Kurang lebih pun sekitar 2 sampai 3 tahun Mas. Berarti ya tergolong suwinya Mas Widodo ya. Produksi chopper iki nggih. Sampun. Heeh. Dereng pernah napa? Dapat ke media Mas. Oh, baru pertama kita konten ini Mas ya. Oke, siap. Lah, iki anu lho Mas Widodo, soalnya ya iman-iman ngene maksudnya Mas. Iman-iman dalam arti wong yo nang Ngebel iki Mas ya, khususnya di Keleng Mas ya. Keleng Ngebel Jawa Timur Ponorogo. Kok eneng produk sing ora konangan karo media. Ya iman-iman to Mas ra dipromosine ya. Nah, terus saiki wis konangan media baru tak konten iki. Iki kalau boleh tahu Mas ya iki maksudnya aku soalnya ngene lho Mas Wid nggih, rada ono Mas Widodo. Soalnya ngene Mas aku lek teng dunia napa niki jenenge chopper iki urung pati paham lah Mas ya. Karena bisa dikatakan karena masih pertama kali kita konten tentang chopper. Kita kupas hari ini secara detail Mas ya. Sing kok ngendi Mas Widodo ya iki ya. Ya iki Mas sawakene Mas iki dibuka kene ora Mas Widodo? Coba didelok Mas ya cara kerjane terus bahan-bahane. Nah iki boleh ya. Masuk lo jelasnya makan nggih siap monggo. Kok ndi Mas penake Mas sing kuwe tokno Mas ya. Nah, kok kene gak langsung Mas kok kene Mas. Heeh. Niki kampung sini damel khusus hijauan Mas ya. Hijauan, hijauan mulai dari rumput segala jenis rumput sampai ke ramban semua rambanan. Semua ramban heeh. Nggih, paling yang paling keras pun saged niki. Nggih. Terus niki speknya menggunakan mesin 5,5. 5,5 heeh. Nggih, terus pun roller, sistem roller. Nggih. Heeh, dicek Mas. Boten pun ditarik nggih, aman. Lajeng plate niki menggunakan 3 mili full. Heeh, plate niki nggih. Nggih, 3 mili full, heeh. Terus sing versi niki
enten 3 peso Mas. 3 peso. Nggih, menawi pesone ada yang 2, 3, 4. Hmm. Niku tergantung selerane. Tergantung pemesan Mas Iya, ya. pemesan, Tergantung ya. pemesan. Nggih. Terus untuk pesonya niki baja HSS nggih, Nggih. senes spare pabrikan Mas niki Mas. Heeh. Terus pun tajamane pun Yes, dijamin lah. Ya, dijamin lah, betul betul betul. Konsep ngeten iki Mas, sistem roller niki hasil cacane niku lebih maksimal Mas. Lebih maksimal. Terus seperti niku langsung kepotong, mboten istilahnya Jawane ora benyu ora lencu Mas. Oh nggih, lah, heeh. Terus mboten enten tatu-tatu selain tatu bener potongan iki ya. Sik tak sepilih bro ya. Iki pesone jero ngene iki Mas ya. Iya. Nah, terus iki speknya maksudnya spek sing multifungsi napa dereng Mas Widodo Oh, sini? dereng niki Nah. khusus. Sekali lagi niki khusus hijauan Mas ya. Khusus hijau, tapi minyak tok Mas ya. Nggih. Heeh. Mulai rumput Mas, segala jenis rumput napa. Berarti iki maksudnya sing rumput-rumput liar Mas ya, intine ngene iki Mas ya. Intine Mas ya. Berarti iso disasah karo iki Mas ya. Ampun niki keunggulan niki Mas enten istilahnya apa ya? Anti duwele teng biasanya kan kelemahane sistem roller niku kan di rollernya Mas ya. Nggih. Biasanya suket niku duwele teng mriki niki. Lah sing versi terbaru niki pun enten anti duwele niku wau Nah, Mas. saya tak pedes ya Mas. Nggih. Sampean mau bilang ini versi atau produk terbaru untuk dari sampean nggih. nggih. Dijelasne kok nyapa kok iki versi terbaru. Lah iki. Ngoten Mas. Ben paham. Jane secara basic kalih sing riyen niku sami. Nggih. Cuman sing akhir-akhir iki kan pun enten pembaruan Mas nggih. Nggih. Termasuk niki pun boten keder malih Mas, soalnya Nah, coba dah kira ini Mas. Nah, iki. Engko anu Mas ya sampelnya didelok Mas ya. Oke. Untuk penata. Oke, siap Mas. Monggo lanjut. niki kan kedere pun ical nggih, soalnya sing niki sing keder namung mesin tok. Ya wis wajar lah Mas ya. Nggih. Wis ya wajar lah, heeh. Sing riyen versi sing riyen niku biasane dadak ganjeli ban bekas Mas. Oh nggih, sing ngendi Mas sing diganjeli Mas Anu alas biasane? niki. Oh alas sing ngesor iki. Nggih, Oke, soalnya oke, niki heeh. biasane damel nyoper niku pindah tempat gerak ngoten lho. Oh ngono ya ya Sing ya. versi terbaru niki pun betul, heeh. pun boten geser malih. Heeh. Terus rumputnya nggih pun boten duel. Heeh. Yang spek ini belum multifungsi Mas Widi nggih. Lah saiki aku teko soalnya kemarin juga ada pertanyaan Mas Widodo nggih. Apa to bedane multifungsi karo ora? Lah sing multifungsi niku kerjane pripun? Sing mboten multifungsi kerjane pripun? Ngoten niku Mas. Monggo ben sing tuku ki ben ngerti secara kerjane sopre sampean. Kalau multifungsi niku kan selain pencacah niku kan enten penggepuke Mas nggih. Nggih, penggebuk. Biasane pun niku penepung. Nggih. Lah lek teng umume teng mriki, teng lingkungan mriki niku kan lek ijuan niku Mas di sistem multifungsi niku kurang cocok menurut kula nggih. Soalnya setelah dicacah niku kan kepukul penggebuke niku wau Mas. Dadi anu Mas ya bedane multifungsi karo ora iki lek multifungsi iki iso tinggi halus, Nggih. iki lembut. Nggih. Terus lek sing iki khusus sasa ijon sasah, dadine gede-gede. Nggih. Lah iki bola ya. Biasanya bahan silase sing Oh bahan silase. Oh nggih nggih betul bahan silase iki chopper bahan silase bola ya. nggih. Tapi lek mriki umume kan mboten damel silase, ijuan langsung diseleb, langsung di Dipakakne. Nah iki spesifikasine ngene iki Mas ya. Terus kita langsung ke harga Mas nggih. Kemarin juga ada pertanyaan dari yang sini dulu Mas. Itu harga chopper yang belum ada penggerak Mas ya. nggih. Maksudnya dari ngenten penggerak ngenten iki Mas nggih, kosongan ngenten iki. Sasae nggih. Nggih, kita harga berapa Mas? Lek kados ngeten iki sing bodine 3 mili full nggih. Nggih. Niku mulai 3 jutaan Mas. 3 jutaan niku tanpa penggerak Mas nggih. Tanpa penggerak, Tanpa penggerak nggih. Jane secara keseluruhan enten beberapa harga Mas. Nggih. Soalnya kan beda komponen nggih benten harga nggih. Heeh, betul betul, heeh. Sing mulai 3,5 niku full mesin. Heeh. Spek nggih ngeten iki, cuman ketebalan besine sanes 3 mili. Nggih. Nah, lek sing 3 mili niku 4 juta plus mesin. Menawi mboten mesin 3 juta. Berarti sing kosongan mboten enten pesen penggerak 3 Sing mboten enten penggeraknya mulai 2,5 2,5 sampai nggih. 3 juta. Sampai 3 juta. Niku sing tanpa penggerak. Nggih, tapi- Sudah memakai roda Mas? Sudah memakai roda, Sudah memakai roda. pesonya sama. Pesannya sama nggih. Cara ukurane tipenya padha pesene Mas ya. Sami. Tanpa penggerak kita beri harga niki mulai 2,5 sampai ke 3 3 juta. juta tanpa penggerak. Lah terus sing eneng penggerak iki Mas.
Sing iki Mas lah iki sing Nah, iki. iki 4 juta Mas. Iki tak coba sih Mas ya. Nggih. Cara maksudnya cara ukurane mesin iki ukuran piro niki Mas? 5,5. 5,5 nggih. Keadaan mesin baru loh Mas nggih niku. Oh berarti sik rain gres ngono Mas ya? Nggih, lek niki kan nyuwun sewu nggih, niki Nggih. semua mesin niku niki sing kagungan sing gadah anu mesin. Oh berarti cara mesinnya sangka sing pesen. Ya, Jenengan iya. buat rongkone saja. Iya. Nah iki sing eneng mesin bolo ya. Intinya anu Mas jenengan kan cara mesinnya gres sama Iya. sama dealer lah ngarani Iya. Mas ya. Terus ngene iki komplit kabeh. Terus sudah komplit napa niki? Roda. Roda nggih. Nggih. Regane piro Mas sing sampai ngene iki Mas? Sing 4 komplit niki juta. Mas. 4 juta nggih. Iya. Sip. Oh, produk sampean dijamin ya wis. Dijamin 99% yo. Insyaallah kuat lah. Kuat, yo awet Mas ya. Soalnya barang niki ini kula damel iki. ki ambak nggih Mas sing sudah iki kan kagungan kula ki ambak niku sami persis kalian sing kula Heeh. damel Nah iki, heeh. setelah 2 tahun mboten menapa niki. 2 tahun aman Mas ya Mas ya ki bolo ya ki model iki. Berarti yang menggunakan mesin penggerak, mesinnya anyar gres. Terus cara ketebalannya padha berapa Mas? Sami. Sami nggih. Nggih, sami 3 mili. Berapa tadi Mas? 4 juta. 4 juta ya Mas ya. Nah, terus harga 4 juta apakah sudah beri ongkir? Niku ningali jauh dekat Mas. Lah menyesuaikan lokasi lah. Lokasi. Khususnya untuk mungkin ngebel saya kecamatan mungkin bebas ongkir. Sudah dibebaskan ongkir untuk wilayah ngebel sini. Kalau di luar ngebel betul, nggih. bisa Tambah dibantu ongkos Nggih. kirim lagi lho bolo. Soalnya kemarin juga ada dari luar Ponorogo Mas, dari Lamongan juga ada nggih Iya. kemarin. Maksudnya tanya-tanya tentang harga. Jadi Lamongan mungkin yo tambah ongkir lah Mas ya. Iya. Tambah ongkir. Nggih. Ongkirnya wis dibahas ning mburi layar ya Mas ning Japri Oh, Mas ya. nggih. Nah oke, saiki tak jelasne kabeh berarti iki regane 4 juta Mas ya, wis komplit, wis komplit. 4 juta full baru, Mm-mm. semua baru. Baru, Balan heeh. 3 mili. 3 mili oke bolo. Sedangkan sing sak ngandhape niku nggih enten regine selisih 500, bahane senes 3 mili sing jelas. Heeh. Berarti wis 4 juta munggah ngoten nggih regane. Iya. Nah, oke, terus kemarin ada lagi Mas ki request maksudnya chopper yang menggunakan listrik. Nah, Saged mawon, Mas. Saged? Saged mawon. heeh. Terus cara maksudnya cara sangka bahan mesin kan listrik Mas ya. Nggih. Cara regane mungkin ya beda lah ya. Nggih benten lah Mas nggih. Mengke kan secara kerangka harga sami. Mm-mm. Benten kan namung antara mesin dan dinamo. Nggih, dan dinamo nggih. Nggih, mengke kan dinamo regi pinten kan saged Heeh. dihitung. Tapi sampean iki yo menyediakan Mas ya, cara eneng request njaluk cacah sangka listrik Mas ya. Menyediakan Mas, tapi lek listrik butuh buat sing radiasi. Mas. Oh, ngoten Mas iki. Oke. Dan nanti kita sepil cara kerjane nyacah sukete Mas ya. Nggih, Ya. Oke, bola ditata sing mending nggih dites bola ya. Ngesanane engko gabluk jane. Ya Mas Fit ya. Kan gabluk kira iso muni ngono lho maksudnya iki. Kan ya eman-eman to Lur, soalnya nang produk ya apike kaya ngene nggih kuat rasa. Ya ora dipromosine ya eman-eman lah iki Lur ya. Jadi engko melayani kebutuhan para peternak di Indonesia. Iku maksudnya luar Jawa ya piye? Siap ora? Siap Mas asal. Bangga siap ya. Nggih, tapi tetep kerantos Mas nggih, soalnya menunggu proses perakitan. Perakitan. Saya perakitan ini yo membutuhkan waktu cerita suwi Mas Fit ya. Iya. Oke siap. Terus langsung dites. Boleh ya. Ini boleh ya. Yang kita promosikan hari ini mesin pencacah ramban ijon. Cara bahasa dari gaul iki chopper. Saya tak sepingin ngesan pancal pitik muni lho yo ampuh. Oke, boleh kita lanjut lagi proses pencacai, dicek mesinnya jajal. Elah kalah, kalau bolo pancal pitiknya muni lur. Nah, cek, ayo, cacah bolo.
Oke, dilanjut nih bolo, mau kan udan ceritane. Mas Widodo iki sampean ki ya maksudnya ya nyetok ora Mas nang nggone sampean iki Mas Widodo. Anu Mas, mriki namung pesanan nggih Mas. Pesenan nggih. Intine nek cara enten pesen ngoten nggih saged dilayani lah ngene. Lek teng griya kan mboten nyetok maksudnya Mas nggih. Mboten soalnya biyen Nggih. pernah nyetok Mas, cuman Nggih. antar pesanan bareng-bareng kalah Mas. Kalah nggih. Maksudnya cara oleh nglayani iki rada repot Mas ya. Nggih. Apa ora duwe anak buah? Nggih, enten jane Mas, tapi Enten. tetep cepet sing order kali. Oh, order berarti carane menerima order lah Mas. Intine nang omah gak nyetok Mas ya. Mboten. Nah, terus iki Mas sing eneng barang 1 2 3 4 5 niki maksudnya sampun pesenan apa tah ya iki nyetok nang omah dhisik sementara. Niki pesanan saya mboten. Berarti pun terjual. Pun. Nah, sementara barang iki ning kene iki wis payu kabeh bolo ya. Wis maksudnya wis pesenan Mas yo. Wis pesenan iki dinggo sampel dhewe ning omah. Anu Mas Widaya ya. Nggih, niki sampel tapi pesen nggih sami persis kali niki Mas. Cara tipe spek sama Mas ya. Sami. Cara apa jenenge ukuran mesin ya padha Mas Widaya ya. Mesin, ukuran caca, terus sing benten namung peso-peso niku menyesuaikan pemesan Mas. Lah saiki Mas pomone njaluk request peso sing gak kaya mau Mas gak iso Mas yo. Saged mawon. Saged nggih Mas. Maksudnya ya memenuhi request arep njaluk request piye intine tetep dilayani Mas Mas Widaya ya. Nah, terus mau sudah wis tak buka kabeh regane Mas ya mulai harga sing tanpa penggerak Tanpa penggerak 2 juta, 2 juta setengah sampai ke 3 juta itu tanpa penggerak. Sudah komplit roda Mas ya. Terus yang sudah memakai mesin penggerak. Mesin iki yo saka dealer Mas yo. Lek merek gak usah tak sebut nih bolo ya. Intine yo intine sanyar saka dealer komplit roda wis siap pakai wi 3,5 juta sampai ke 4 juta. Iki bolo ya hasilnya pencacah iki. Coba sampai nama Mas, sampai saruk-saruk Mas. Karena jenengan tadi bilang kan ini untuk bahan silase Mas ya. Silase jadi hasilnya caca niki lho ya. Hasilnya gede-gede ini iki. Karena mboten ajur Mas. Racun Mas ya. Ora benyu. Kalau sing spekemu ana multifungsi nggih. Niku halus. Halus. Maksudnya cara hasilnya boten kados ngene iki Mas ya. Mboten. Nah iki bolo ya. Iki maksudnya berarti caca langsung dipakane aman. Nggih, langsung. Neng maksudnya berarti caca iki udine seneng Mas ya. Seneng Mas. Maksudnya kadang kan enek Mas ya, kadang enek mesti jenenge mau beda-beda Mas ya. Kadang enek mambu bensin, kadang radoyan. Aman, Mas. Tapi aman Mas ya. Aman, langsung. Dicoba dicek Mas. Nggih. Nah, dicek. Nah, tadi. Sampeyan kok jere mambu bensin radoyan. Nah, dijajal. Nah, iki. Wong wedhus warek nang kok ya. Nah, kae bolo seneng tenang kae lho, Lur. Aman. Aman Mas ya? Aman. Oke, siap. Sip. Mboten perlu adaptasi Mas. Pak. Mboten perlu. Mboten Oke, perlu, soalnya siap. cacahane kan tadi ageng terus mboten benyu. Ngono ya Mas ya Langsung hasilnya. kepotong. Oke, siap. Oke, Pak kae Mas dicek Mas. Entek Mas yo. Wis iki ora apa-apa lah. Oke, siap. Oke, siap. Aman. Oke, sampun Mas Widodo nggih. Kita tutup konten kita pada hari ini. Nggih, Matur sembah nuwun, mugi-mugi jenengan diparingi sehat, tetap semangat ternake. Amin. Dan siapa tahu nanti ada yang minat ataupun mencari produk dari sampean chopper pencacah ramban ijen atau multifungsi Mas ya. Nggih. Nanti bisa langsung hubungi nomor admin jenengan. Langsung Mas yo. Nggih. Nanti bisa negosiasi konsultasi ke nomor sampean. Oke, matur sembah nuwun Mas Mas Widodo nggih. Oke, siap belum nggih. Dan kita sudah sepil semua cara kerja atau spesifikasi ini chopper produk lokal Mas Wid ya. Nggih. Produk lokal asli dari Ponorogo di Kecamatan Ngebel, Dukuh Keleng. Keleng Mas ya, Keleng kok. Keleng, dan hari ini kita sudah sepil semuanya dan di sini juga melayani pemesanan Mas ya. Dari lokal sini Ponorogo juga melayani, luar Ponorogo juga melayani Mas Widodo ya, seperti itu. Mungkin nanti bisa langsung hubungi nomor admin produk chopper dari Ngebel Ponorogo. Dan seperti itu kita akhiri. Selamat siang. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.